ngaturaken panuwun kang tanpa upami dene paduka paring kapitayan lan kanugrahan agung dumateng ingkang raka ing ngawon boten langkung sendika mistakaken dawuh dinten kaping 14 kula badhe madhep dados Senopati Ngastina lan kula nyuwun supados benjang menika timbang bobotipun kula badhe nitih rata Kyai Jatisura lan kula nyuwun kanthi sanget benjang ingkang ngusiri kreta Jatisura boten wonten sanes kejawi namung paduka Rama Prabu Mandaraka piye Kempit dosang reknaning bawa